Ning pasar njaluk dhuwit ning ndi to? Pak. Ngapa to, Nik? Njaluk dhuwit aku nang pasar. Duit ae jan wong iki jan. Lah emang ora tuku lawuh. Ya nyo, iki. Jeboros-boros, bar bodo iki. Ora ndek apa-apa tenan iki pisan iki. Tenan lho jeboros-boros we. Lah kowe lho yo nukoni rokok. Kowe lek tuku rokok lho, regane pira? 35. 35 apa? 37. 37 kali 2 pira? Kowe lek sedina lho entek loro, 2 bungkus. Pira? Pira? Iki kok tak nggo tuku iwak pitik anakmu mangan kowe ya melok mangan. Kowe nang ngono kok gak mangan. Mangan rokok wae. Ya? Ya nek aku ora mangan. Wis mangan rokok wae, wis mangan rokok wae. Ya wis dintekne enggak apa duit. Enggak usah. Tak kene nyo. Enggak usah lah. Film murah. Aku ya mangan rokok kok. Aku ya mangan rokok. Ora rasa. Iki tinggi lonjo kono wae. Ya. Ya. Nek aja nesu ya. Ya wis Aja nesu. Mangan rokok ae kowe. Ora. Iya wis, iya. Nek aja nesu to. Aja nesu. Aja nesu. Nek. Uang kok perhitungan tenan. Iki lho engko nggo tuku lawuh, dhek mangan, anake mangan. Ora ngerti lek dhuwit 100.000 saiki iki serasa dhuwit 10.000. Iki kok lek sedina iki entek. Nanti pas kono ya. Di sayur. Ini kan kabeh mangan. Ngendi yang ngomong sone? Sampai ketiwak malah jalan. Wah, tuku iwak to, Nik? Apa? Tuku iwak. Iya. Ya wis ki ndang ngono dimakan. Ya, tenan ya, kok tak cepakne ya. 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 Semateng kaya nih. Semateng, Nik. Wes Pak, jaga ngosek kono. Gendang. Ya sik to, sabar. Ya Pak, spesial Pak, iki hari iki nggo dirimu. Loh, Madang sarapan. kok aku mbok kon lawuh rokok, Nik? Loh, ya iku enak. Kesenenganmu, favorit. Piye to? Lah piye to? Lah kok kowe lawuh iwak? Loh, ya iya, wong anakku ya seneng. Aku ya mangan, anakmu mangan. Lah lek tuku iki kan anakmu gak mangan. Ya wes nggo lawuh. Ya lho saiki ae. Ya nya. Ndak enak temen. Saiki lho, Nik.